Bismillahirrahmanirrahim. An-nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Wa ulul arhami ba'duhum awla bi ba'din fi kitabillahi minal mu'minina wal muhajirin. Minal mu'minina wal muhajirina illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa. Kana dzalika fil kitabi mastura. An-nabiyyu ta kanjeng nabi sinten mawon. An-nabiyyu ta nabi ku Allah iku luweh berhak diperhatekno bil mukminina kelawan pira-pira mukmin. Min anfusihim dibanding mikirno awak dhewene mukminin. Fima ing dalam perkara da'a kang ngajak sapa nabi hum al mukminin ilahi maring ma. Wadaat lan ngajak hum ing al mukminin apa anfusuhum awak dhewene al mukminun ila khilafihi maring nyulayani mada'ahumun nabi ya ila khilafihi maring nyulayani mada'ahumun nabi. Jadi nabi merintahkan A, nafsune wong mukmin merintahkan B. Tentu orang mukmin harus milih sing napa? A. Ini jenenge napa? An-nabiyyu aula bil mukminina min anfusihim. Wa azwajuhu ta pira-pira garwane nabi iku ummahatuhum iku minangka dadi ibuke wong mukminin. Dadi ibu fi hurmati nikahihinna ing dalam babakan keharamane nikah azwajin nabi alaihi mengatasi al mukminin. Wa ulul arhami utai wong-wong sing di unsur rahim. Unsur rahim gen bener-bener rahim. Zawul qarabati tegese kang duweni pira-pira kerabat. Iku ba'duhum iku utawi sebagian ulul arham iku aulal wa berhak biba'din lan sebagian sing liya fil irsi ing dalam babagan warisan. Fi kitabillah ing dalam kitabe Allah atau ing dalam ketentuane Allah. Minal mukminina dibanding pira-pira mukmin wal muhajirin lan pira-pira wong muhajirin. Ai minal irsi tegese dibanding saking warisan bil imani sebab urusan iman wal hijrati lan sebab urusan hijrah. Alladzi kang kana kang ana apa al irsu bil iman dan hijrah ana iku awalal islami ana ing dalam awal-awal Islam. Bareng ngono fanusikha mongko den nasah apa al irsu bil iman. Illa antafalu. Lakin antafalu kecuali ento nglakoni sira kabeh ila auliyaikum. Maring wong-wong sing mbok senengi sira kabeh. Kowe berbuat ma'rufan ing barang apik. Misale biwasiatin kelawan wasiat. Nah iku fajaizun mongko iku oleh. Kana dzalika fil kitabi mastura. Kana ana apa dzalika mengkono-mengkono ketentuan. Nasul irsi tegese nasah warisan fil imani sebab iman wal hijrati lan hijrah. Nasah dinasah bi irsi dawil arhami kelawan warisan sing faktor dawil arham. Fil kitabi dalam Quran atau fil kitab ing dalam ketentuane Allah ana iku masturon iku wis den bukokno utawa den catet. Wa uridalan den kersakno bil kitab lan kitab fil maudi ing dalam panggonan loro apa Allahul mahfuz ulah mahfuz. Wa Quran ilinga sira Muhammad id akhadna nalikane ngalap ingsun minan nabiyina sing pira-pira nabi misaqahum ing perjanjiane para nabiyin. Hina ukhriju nalikane den tokno sapa para nabiyin min sulbi Adam saking sulbi Adam iku wekase Nabi Adam kadzarri kaya dene dzar utawi dzarri jam'u dzarrah wajati dzarrah iku asgharu namli iku misale maknane sithik cilike semut wa mingkalan den alap saking sira wa min nuhin lan saking Nabi Nuh wa Ibrahim lan Ibrahim wa Musa lan saking Musa wa Isa bin Maryam lan saking Isa bin Maryam. Nabi-nabi itu minta sama Allah komitmennya bi ayya'budu gambar harus nyembah sapa para annabiyun Allah ing Allah. Wa yat'ulan aja-aja sapa para nabi ila ibadati maring nyembah ning Allah. Wa dzikru khamsati utai nyebut nabi 5. Iku min atfil khos iku setengah saing ataf khos alal ami ing atase am. Maksude wa min nuhin wa Ibrahim niku kan jenenge nabi. Jeneng khusus padahal tadi menanten kata-kata napa minan nabiyin, yang minan nabiyin kan kata umum yang harusnya sudah memasukkan apa? Nuh, Ibrahim dan apa? Musa. Jenapa min atfil khos alal am.
Wa akhadna lan ngalap ingsun minhum sanging para nabi mitsakon ing perjanjian ghalidon kang berat, syadidan tegese berat. Bil wafa'i klan nuhoni bima klan perkara halamalu kang padha nanggung sapa anbiya iku ing ma. Wa wa ta'al mitsak al ghalid iku al yaminu sumpah billahi kelawan atas nama Allah taala. Sema akhoda mengkoni ngalap sapa Allah taala al mitsak ing mitsak tujuane lias alas sadiqin. Lias ala supaya takok sapa Allah as-sadiqin. Maksudnya takok minta pertanggungjawaban as-sadiqin ing pira-pira wong sing jujur ditakokno an sidqihim saking kejujurane sadiqin. Fi tablighi risalati ing dalam menyampaikan risalah. Kena apa para rasul sing mesti bener kok ijek ditakoki mergo tabekitan. Krana bentas-bentasno to krana nyalah-nyalahno. Para rasul kan ditakoki, kowe apa wis nyampekno risalah? Kok nganti jakno wong kafir apa kowe ora nyampekno risalah? Para rasul menjawab, "Sudah ya Allah." Tabkitan krana nyalahno lil kafirin kedhe pira-pira wong kafir sing ngingkari bihim lan rusul. Wa a'adda lan nyediano sapa Allah taala lil kafirin kedhe pira-pira wong kafir ngafiri bihim ing para rusul apa nyediano adaban ing siksa aliman kang larakno. Mukliman tegese siksa sing larakno. Wa tadawuh wa adalil kafirina adzaban alima iku atfun iku dina atofno ala akhotna ing atase lafat akhotna. Nggih mon kula terangaken nggih dados napa sing terkenal nggih teng akhir surat Tobat niku napa maka nali ahlil madinati wa man hawlahum minal a'rab ayatakhallafu ar-rasulillahi wala yarhabu bi anfusihim napa an-nafsi. Dados riyen putune Zubair nu sahabat Zubair bin Awam. Ya Zubair bin Awam nu gak ada anak namanya Abdullah bin sinten Zubair ya. Zubair niku nak anake cilik digendong. Niku senengane iku drijine dilebokno gegere bapake. Nggih, drijine dilebokno bekas luka teng napa? Gegere bapake. Jadi dulu ketika perang Uhud dan berbagai peristiwa semua panah yang mengarah ke Nabi niku didekengi mbek sahabat niku dengan tubuhnya. Karena mereka mikir kalau sama-sama mati mendingan kita ketimbang nopo Nabi. Nah ini yang disebut Nabi adalah orang yang paling diperhatikan orang mukmin dibanding dirinya apa sendiri. Tentu keselamatan Nabi ya di atas keselamatan orang apa mukmin. Kepentingan Nabi juga di atas kepentingan orang apa mukmin. Karena Nabi ngajak ning keselamatan itu dunia akhirat, sementara kepentingan orang mukmin kadang hanya nuruti nafsu sing dadekno celaka dunia napa akhirat. Niku sing disebut maka nali ahlil madinati wa man hawlahum minal a'rab ayatakhallafu ar-rasulillahi wa la yurabu bi anfusihim napa an-nafsi. Sehingga dalam konteks ini ruangno tenan ya. Nabi itu khususnya Nabi karena Nabi pasti benar. Itu tidak nerima alasan keluarga. Makanya kalau ada orang bilang dijak Kanjeng Nabi, "Acung melok aku." Alasannya Kanjeng Nabi kalau gak ada anak alit atau bojo kula jek meteng itu gak bisa diterima. Misalnya dengan alasan syaghalatna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana. Ya Rasulullah, saya ini sibuk ngurus keluarga, ngurus harta, maka mohon diampuni. Padahal mereka sudah bilang mohon itu tidak bisa diterima. Karena logikanya adalah perintahnya Nabi adalah perintah Allah, karena Nabi pasti tidak melakukan perintah kecuali diperintah Allah. Disebut nama wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Nabi tidak pernah ngendikan berdasar nafsu, tapi pasti itu perintah dari Allah. Sementara kamu demi anak istri itu pasti nafsu. Kowe mentengno bojo kan mergo wedi ra iso ngeloni, tetap nafsu. Mentengno anak mergo sampe anak tuwa ora ono sing ngrumat. Semuanya itu mesti pertimbangannya nafsu. Meskipun kowe ngeklaim ku kasih sayang opo lah sauni-unimu, tapi ujung-ujungnya iku nafsu. Tinggal mulai bojo berat, ora rati anak sing ngrumat tuwa sapa. Nah, makanya orang mukmin sekali Nabi ngendikan, maka tidak ada hukum apapun kecuali harus ngikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya ngendikan Imam Syafi'i, beliau dalam bermadzhab niru ana tenan ben ngerti fikih sampean. Laisa li ahadin ba'da Rasulillahi qaulun. Enggak ada siapapun mustahid, apapun kias itu jali. Kias jali itu logikanya begitu nampak sekali. Argumentasi hukumnya yang nampak sekali. Tapi itu batal demi hukum jika Rasulullah tidak menggariskan demikian. Jadi misalnya fikih wis dihitung secara
sistematik, secara metodologis semuanya begini. Tapi Nabi kok tidak seperti itu, tetap dimenangkan apa? Nabi. Meskipun itu nyulayani kias jali. Kias jali itu argumentasi yang sangat-sangat jelas. Orang terima jelas tapi sangat-sangat jelas. Itu harus digugurkan demi apa yang dikatakan apa? Nabi itu. Makanya Imam Syafi'i masyhur ngendikan masokha minal hadis bahwa madzhabi. Asal hadis itu sahih maka itu madzhab saya. Contoh yang paling mudah itu begini, sampeyan tak warai ngaji fikih. Uyah kira uyah, ya uyahmu lho. Najis to ora? Najis. Ketika uyahmu sak titik itu di gelas, kemudian disori banyu sak gelas menjadi gelas penuh. Gelasnya ikut najis dah. Ikut karena enggak apa? Enggak 2 kolah atau di bawah 2 kolah. Terus ketika pulpen ada uyohe sampean, terus kena tangannya sampean jadi najis sudah. Najis karena yang bersentuhan dengan najis pasti menjadi apa? Najis. Itu kaidah fikih. Jadi asal air itu tidak posisi warid sing dijokno, saya ulang lagi. Kecuali air posisi dijokno, misalnya tangannya sampean kena uyo terus mbok gebyur banyu itu suci. Tapi kalau uyo itu di gelas kemudian air itu dijokno tapi saat posisi dia apa? Di gelas itu najis semua. Wah intinya ngeten ae, sampean rungokno kok mungkin sampean paham duduk perkara ini. Sesuatu yang kena najis itu pasti menjadi apa? Najis. Nah. Dan itu kaidah yang diakui semua ulama seluruh dunia. Tapi problemnya secara riwayat adalah kata Sayyidah Aisyah, saya sering ro'i mani dari bajunya Rasulullah. Saya ulang lagi. Kuntu ufarriku mani ya Rasulillah min sobi. Kulo sering ngeroi manine Nabi di bajunya Nabi. Kemudian Nabi sholat dan tidak membasuh baju itu. Singkat cerita akhirnya mau tidak mau ulama seluruh dunia mujma'alnya mengatakan mani itu suci. Sampeyan keyakinannya mani suci apa najis? Suci. Lah lho ora mani itu najis. Keyakinanmu mani suci apa najis? Suci. Ulama satunya darani mani itu suci. Nah, padahal ini nyulayani ku bedani teori kias jali. Mani ini kan keluar dari makhrajul bauli. Gelem ra gelem mani umpama suci lah itu kan keluar dari makhrajul bauli, tempat yang dipakai keluar kencing, air seni. Mani pasti keluar lewat situ. Logikanya kalau mani yang cair ini lewat sesuatu yang ada najis, logikanya akan kena najis. Dan itu Imam Syafi'i disoal. Masyhur itu perdebatan Imam Syafi'i sama ulama seangkatannya. Sampai beliau dimaki-maki. Laukanal mani yutahiron laka nafi makhrajihi ma yunajjisuhu. Kalau nganti apal tak biring nganti saiki. Saya ulang lagi ya. Laukanal mani yutahiron laka nafi makhrajihi ma yunajjisuhu. Kalaupun mani itu suci, toh nanti kalau keluar pasti tersentuh oleh sesuatu yang menajiskan karena dia harus keluar lewat makhrajul baul. Terus Imam Syafi'i marah besar itu masyhur sampai Imam Syafi'i darah nasirus sunnah. Sudah saya katakan kita berfikih itu berdasar dawuh Nabi. Sing duwe Islam Nabi, nak muni Nabi ra muni najis kira usah kecangkeman. Kok nganggo kias barang nak ora ana dawuh Nabi. Wong Nabi sing ngendikan kok jebok kias. Napa kowe ape dadi nabi? Ya sudah seperti itu. Karena ya tadi an-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatum. Jadi dalam fikih sekalipun kalau Nabi sudah ngendikan itu kias jali itu enggak ganggu. Makanya kemarin seperti perdebatan kiblat di Kemenak itu. Masjid-masjid mana diarahkan ke kiblat dibenarkan lagi karena enggak presisi, enggak persis. Itu ulama-ulama alim menentang karena kalau nurut tidak persis, Masjid Madinah itu madhep Mekah itu ya tidak persis. Rumah samu Masjid Demak tok sing persis. Masjid Madinah itu madhep kiblatnya itu tidak persis. Takokno wong sing ahli falak. Tapi kiblat itu ajarannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora kudu persis agar Nabi ngajari ngono ya ngono. Ora kudu persisan. Kira-kira malah di Islam kecangkeman. Maksudnya Islam tenang kok ribet. Karena tadi nak nuruti kias jali fikih, angger barang kena najis ya najis. Iku mau dalane uyah kan najis wong kena. Uyah mani lewat dalane uyah. Itu satu. Terus dari Imam Syafi'i, kita harus menerima konsep Nabi kalau mani itu suci.
Karena andekan tidak suci maka Sayyidah Aisyah harus mengumbah mani. Tapi nyatanya ndak. Dua, wong iku nak mani ku najis, kowe ya najis. Wong materine sangka najis. Jadi sing darani mani mau najis berarti wong iku ya najis. Mergo materine najis. Jadi panjang. Kemudian ada kaidah lagi misalnya dalam fikih. Min asbabin najsi itu al-mautu. Di antara sebab najis itu adalah kematian. Kita ulang fikih, ben ngerti fikih. Wong kok amen roe swarga neraka, tak ulang fikih. Saiki sapi ku suci ta ora? Suci. Nak mati badang najis. Wedhus suci. Nak mati badang najis. Itu fikih dan kita sepakat seperti itu. Maksudnya asal mati badang enggak maksudnya mboten mati disembelih. Berarti min asbabin najsi adalah al-maut. Sekarang berhubung manusa iku mati, misalnya Ruhin mati, Mustafa mati, Imam Malik ya darani najis. Padahal mayit ini nanti disolati, mulanya wajib didusi. Cara filosofi Imam Malik. Nah, jadi, mayit ini nanti disolati. Syaratnya wong solat itu suci tora, suci. Lama karena mayit itu disolati maka harus suci. Karena ada sebab najis yaitu al-mautu, maka harus dimandikan, disucikan. Ya masuk akal. Mana kena mati, didusi ben sah, disolati. Nak orang didusi ora oleh disolati. Itu kan fikih yang jelimet. Ya sudah, harusnya kaidahnya seperti itu. Harusnya. Tapi ada satu kejadian di mana matinya orang syahid kata Nabi ora usah didusi. Padahal ada sebab najis yaitu kematian. Tapi Nabi yang ngendikan ya sami'na wa ta'na. Lalu suruh protes. Bedanya apa yang mati syahid sama ndak? Cek beda, cek ra beda. Wong Nabi sing duwe Islam bedakno ya pokoke sami'na. Harusnya orang yang mati syahid pun kena sebab najis yaitu mati. Tapi wong Nabi ngendikan suci yo. Suci. Lah itu disebut an-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim dalam semua konteks. Makanya masyhur ngendikan mulane ki aja ngaji fikih tok, kudu setengah hafal Bukhari nek dadi ulama. Ben roh nak utekem kadang beda mek uteke Nabi. Dan sing kudu dibengkel ya utekem aja uteke Nabi ngono lho maksudnya. Lho Nabi ku unik lho. Lho kula niku mboten sombong, kula es kecelok cerdas. Iku kadang iku kagum tenan. Maksudnya iku apa ya? Logika nubuah itu beda sama logika utek-utek. Pemene utekem wis kecampuran LSM barang malah kacau. Misalnya gini tak contohno. Mesti kowe iku keliru. Ya umpama bener mergo tak ulang asline kayak keliru. Misalnya contohnya ngene, kula niku melarat. Melarat terus ketika proses melarat itu ditolong Mustafa, Ruhin, pokoke ditolong terus. Nanti aku sugih. Bareng aku sugih, aku nak di dhuwit tak kena Mas Abu. Ya saya ngerti dhuwit tak kena Mas Abu. Lah terus Ruhin mbek Mustafa ini kena pembisik-pembisik. Wah, Gus Bayu anti sejarah, anti masa lalu. Wong melarate mbek kita-kita kok bareng mapan ini Abu. Meneh mapan terus digo wayo bareng malah cangkeme dok titi. Mergo ono kiai iku dhisik salami templek terus bareng wayo nyalami templek leren. Alasane wong nyata ora fitnah, nyata ya perkarane salam templek asem ae mangsa aku dienggo nggih pondok ta apa jebule dienggo wayo kene sing nyalami templek ra wayo kono. Iku langsung dinten. Kejogeman ngono mbek aku kualat. Tapi ono kiai sing nasibe ngono. Ya kiai sing latihan nek sing papan atas iso ora. Nah, Nabi itu biasa seperti itu. Saya ulang lagi, Nabi itu seperti itu biasa. Ketika diprotes, logikanya kan gak masuk akal. Mestinya yang punya masa lalu sejarah luwih diwongno, mergo sing kanca kerja, kanca golekno dhuwit. Tapi Nabi ndak nak ngamal nih Mas Abu. Sing loro iki dibarno. Wah, itu sahabat gak kuat akhirnya protes. Singkat cerita, itu yang masyhur itu tarikh. Nabi ketika miskin diusir dari Mekah sing rumat so. Orang Ansor. Wes dibiayai sak sahabate, sak muhajirin dibiayai kabeh wong Ansor. Tapi ketika Nabi mapan dan sudah Fathu Mekah, Mekah dikuasai Nabi. Itu kalau ada kelebihan uang atau kelebihan dikekno wong kafir Mekah, dikekno wong Mekah sing melarat-melarat sing utawa ya ora melarat tapi njaluk. Dikekno. Akhirnya orang-orang Ansor kan yang tentu yang enggak dewasa itu komplain. Kalau melarat sama kita anak sugih ning keluargane. Karena orang Mekah itu keluargane Nabi. Nabi dengar itu masyhur, Nabi dengar itu dan Nabi gak tersinggung.
Surang Ansor dikumpulkan semua, masyhur. Ternyata logika nubuah gini, wong Ansor ora biasa ngamal mbek Nabi. Ngamal itu mesti diganjar, ngamal, memberi, menolong. Ulang lagi, jenenge ngamal berarti memberi, menolong, mengamal. Keren gak? Keren, heroik. Pangkat sing wis heroik memberi iki terusno wae nganti mati. Lah nek kowe njaluk tak kei, berarti kowe zaman ngamal njuk imbalan. Berarti pangkatmu ini heroik, saiki murahan, heroik, saiki arep-arep. Iku nubuwah wis ora ngarep wong diutek ngono agak nabi. Akhirnya lho iki lho bar heroik kok turun pangkat. Tomak ngatok. Isin gak cara wong di selera. Lho wong sing di selera waras biasa nulung nabi, kemudian pas nabi wis fathu wis keren, wis sugih kepingine njaluk nabi. Isin gak? Puluhan tahun jadi pahlawan pas nabi sepuh. Kowe ngem nabi gak ile dhisik kan tau tak kei. Isin gak? Wong waras lho maksudnya iki bakas. Lah nabi gak kepengin wong Ansor sing wis keren ngono iku dhe pangkat njaluk, sok ngekeki kok guri-guri dhe pangkat. Njaluk. Nuwangis wong Ansor, nuwangis sadar betapa otak mereka itu gak sebanding dengan nubuah. Wis sajongke sing biasa ngekeki biasa malah terus noe nganti mati. Kowe apa ora isin imanem sing wis seneng nabi saiki aku dadi nabi mbok jaluki. Berarti mbok konversi dadi materi. Kok ora isin wong sebab kayakno aku iku kowe golek ridane Allah mbek Rasul toh ya ora tak nggo kepentingan pribadi go gawe masjid Nabawi, masjid Kuba macam-macam. Kok terus saiki aku sugih mbok jaluk meneh padahal sugihku kok Allah. Kon ngedekno Islam. Nek aku gedekno Islam ya tak kena Mekah-Mekah iku bendo gelem Islam to Islame sing mualaf iku dadi apik. Nangis. Radina billahi robba wa bil islami dina bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Radina qismatan terus masyhur. Mumpun nabi kula ridho, mumpun jangan atur piye mawon kula ridho. Tapi wong saiki kan pikirane LSM kabeh. Ngrasa akrab ra dijak lunga tersinggung. Misalnya aku akrab ambek Ruhin. Ruhin melarat sarapan tak kei dhuwit tak kei misalnya. Bedino awor aku. Bar seminggu aku lunga Jakarta nggo Innova cek kosong. Kok ora tak pamiti, kanca kok ngono. Wis bedino di rumah iku cek gak trimo nak wong Jawa. Kowe di kanca akrab melarat cek sugih ku kaya majikan. Lunga ora mbok jak tersinggung. Akhirnya kene kanca tapi ngeke alasan, sepurane ya aku lunga tapi ra ajak aku mbek bojoku. Misale ra mbek bojoku sepurane ya aku kesusu. Mulane jari Imam Syafi'i kanca top ku kanca sing ra perlu penjelasan. Ada perlu penjelasan ku gak kanca. Perkarane modale suudon. Lah iku ning Jawa niku hebat. Sing suudon ku dianggap cerdas. Iya ya akrab kok ditinggal. Dadi duet kebodohan itu biasa. Jadi misalnya mau sing melarat wong komplain, wong lunga ning Jakarta mobil kosong kok ora dijak. Lho niku sing dukung akeh. Iya ya kanca kok ngono. Malah ngajak wong liya lagi kenal liya kok ngono. Dadi aneh wong Jawa. Cara akal nubuah, tapi cara akal ngene-ngene iki ya adone ngono. Lagi milih di akal nubuah be akal ngene-ngene. Ya milih akal ngene-ngene wong kowe ra nabi. Cuma tak terangno nabi ku beda carane. Kok kula cerita nabi ku beda. Dadi ora kena ditebak. Lha iku barokah maca hadis. Kowe roh nak cara berpikir nabi ku beda. Terus masuk akal, sakwise diangen-angene masuk akal. Ya tapi kan angel dia kan. Terus contoh meneh. Nabi ku nek ana wong kok mulya banget. Iku jarang dikei itu. Jadi Nabi itu kan kancane jenengan kok ora tak mbok kei sing iku Islam anyaran mbok kei jare. Imane dekne ku iman sing kuat, mentale memberi Islam. Nah iki mentale lagi ingin mendapat dari Islam. Mulane tak kei ata'allafuhum alal Islam. Mulane ning zakat termasuk sing dikai adalah wal muallafati qulubuhum. Ora ana ning zakat kok lil ulama al amilin wal aulia al mukhlisin ora ono. Masa saiki ora ke salah kabar malah ulama ejo zakat innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ono innamas shadaqatu lil ulama al amilin wal aulia al muqarrabin wa syuhada wa sholihin ora ono. Iki kan orang-orang keren kudune dengan Islam memberi kok malah bolate mendapat. Tapi ilmu koyo kula niku wis langka padahal mesti bener. Orang mungkin bener kan, mungkin kalau mau nerjemah apa sing didhawuhna Nabi nang hadis-hadis sahih. Itu nubuwah, beda cara berpikir Nabi itu beda.
Terus kedua, Nabi itu punya kemampuan akal yang susah menerima nubuah pun nak Nabi nerangno itu udah gampang. Nah itu memang kemampuan disebut uti itu jawami al kalim. Saya itu punya kemampuan memaksakan kebenaran ke otak manusia dari Nabi. Uti itu jawami al kalim. Misalnya gini, itu masyhur, saya teruskan cerita tadi. Ketika Mekah itu sudah kebuka dan Nabi itu nyaman di Mekah, nyaman sekali karena memang kampung halaman. Kelihatan asik, ketemu misanan, minduan, ya pokoknya asik lah, happy. Orang-orang Ansor mulai khawatir. Dulu Nabi diusir dari Mekah kan karena lemah. Sekarang Mekah sudah dikuasai Nabi. Pasti Nabi nanti kerasan ke Mekah dan tidak mau kembali ke Medina. Terus kata Nabi, dengar itu ya nggak tersinggung. Terus kalau ada uang kelebihan ya dikasihkan misanan minduan orang Mekah. Orang Medina nggak dikasih sama sekali. Ketika itu dipergunjingkan, terus Nabi dewe lucu Nabi. Dewe ringan nih. Jong. Delok wong-wong sing tak kei wedhus bar mulai nggo wedhus, sing seneng dhuwit tak kei dhuwit ya mulai, sing seneng unta tak kei unta ya mulai. Engko kowe mulai iku nggawa aku. Wa tarjiuna antum bi Rasulillah ila rihalikum. Atardona ayarji annasu bisyati wal ba'ir wa tarjiuna antum bi Rasulillah. Wong Mekah bar tak kei mulai. Terus kowe kok mulai nggawa aku maro Madinah. Kowe milih ndi nggawa wedhus mbek nggawa Rasulullah? Wah, gemilih gue jenengan pun mau kayak kabeh pun sebetulnya. Jadi Nabi itu apa luar biasa. Kenapa dah? Masa ono jamaah. Artinya apa? Akhirnya orang Ansor sadar bahwa mendapat Rasulullah itu enggak terbandingkan atau tertandingi oleh materi. Iku masyhur hadis itu. Atardona ayarji annasu bil syati wal ba'ir wa tarjiuna antum bi Rasulillah. Wong Mekah itu tak kei dhuwit mulai. Kowe mulai kok nggawa aku. Lan Rasulullah akhirnya badhe Fathu Mekah kembali ke Madinah. Wong Madinah seneng. Wis donya kekno Mekah Nabi. Penting kula untuk jenengan. Ini akal nubuwah. Lah cara akal LSM, cara akal sampean kan yang berjasa banyak ya nanti mendapat banyak. Mana partai politik tambah kudu untuk akeh ngamal sithik kepentok akeh meneng ngamal akeh. Nah, teori seperti ini nubuah ini diwaris Abu Bakar radhiyallahu anhu ketika beliau jadi khalifah. Kadang orang Islam anyaran itu sekretaris negara. Sing ahli Badrin sing suwi berjuang malah cara saiki mau RT, mau RW. Udah protes, ya ana sing protes. Ini gimana? Jadi Abu Bakar mulyane wong Badar iku wis mulya indawa. Dadi jabatan dunya iku wis dipek-pek wong sing rai-rai dunya. Itu nubuah. Sehingga orang biar terlatih dengan derajat di akhirat. Lah saiki gak Kang wong dilatih derajat dunya. Misalnya ngeten contoh semaling gampang sing kula lakoni, wong kabeh wong saleh sak donya nglakoni. Kowe anggere bengi kan sujud. Paling gak salat isya lah nak tahajud gitu ora. Isya lah misalnya. Isya kan yo bengi, napa? Bisa kan yo bengi. Ketika kita sujud itu nikmat yang luar biasa dan itu kenangan terbaik kita saat di dunia. Saya lagi itu kenangan terbaik kita saat di dunia. Kemudian ada negara maju kayak Amerika, Donald Trump tahu sujud. Kamu nggak pernah terlintas kalau mereka itu a'dhamu minna, lebih agung, lebih keren ketimbang kita. Karena kita sujud, mereka tidak sujud. Sehingga dengan cara berpikir seperti ini kita nggak pernah terlintas mengatakan misalnya Singapura lebih baik ketimbang kita, orang kaya lebih baik ketimbang kita. Karena kita dari awal nganggap derajat akhirat itu segala-galanya, yaitu kita ditakdir menjadi orang yang sujud atau orang yang iman kepada Rasulullah SAW. Dengan cara berpikir seperti ini, kalau ahlu badrin itu sudah ahlu badrin itu kan diapresiasi Allah lewat Quran bahwa kamu pasti diridhoni Allah. Dengan status seperti itu ning dunia CRT, CRW, pengurus ranting wis gak terlintas tersiksa. Mereka yang sudah bangga dengan ahli badrin jangan kamu rayu. Melok perang kok jebul ketua RT, minimal kan pakil perdana menteri. Ojo latih ngono. Akhirat sing walal akhiratu khairul laka minal ula kok terus mbok latih ula. Misale kaya kula ngene. Kula misale kecelok wong alim. Kok misale kula dadi RT ora tersinggung meskipun lurahe ruhin. Cara kula biasa wae. Ben donya pek ngono. Barang donya pek wong kriting-kriting ben. Tapi kita ini ndak. Kita sekarang zaman akhir lucu. Tambang ngrasa soleh, tambang ngrasa kudu entuk akeh. Lho kok aneh wong soleh kok orientasine ra akhirat malah
dunia. Jadi zaman akhir kok kacau. Tapi ya pantas kacau manjen zaman akhir. Tak masalah manjen pantas kacau. Tapi kan lucu, kita ini katanya soleh, orientasinya akhirat, tapi nak dunia kudu untuk paling. Lalu solehmu atas nama apa? Ning tinggon wong soleh orientasinya akhirat. Masyhur dawuh wong soleh-soleh dhisik. Radina billahi kisman apa lana ilmun walil ada imalun. Kita wis rito cek musuh-musuh kita di dunia akeh lah, sementing kita untuk napa Tapi sekarang enggak, orang itu dilatih mengkonversi kesolehan akhirat dengan mendapat dunia. Itu bahaya kan, ganggu kelangsungan Islam bahaya. Nanti orang itu enggak latihan ikhlas. Dicara kula ngeten iki. Kula nak kiai ini jenengan. Kok misalnya untuk salam template 200.000, mubalek sing ra kiai mut sangon 2 juta, kula ora tersinggung, wong barang dunya wae. Memang harus dilatih seperti itu. Kalau saya sudah nikmati mulang mari ridane Allah. Ya wis mulang mari ridane Allah. Centok dunya cek ora wis seneng wong mulang mari entuk ridane. Bareng mulang wis suwi puluhan tahun krungono mubalek mau pidato 2 jam entuk 2 juta, grembang mestine ra aku. Lho iku lama opo? Iku dudu PHK ya bener. Nek wis ulama ya wis bangga mek mulang mari ridane Allah titik wis. Nek golek ridane Allah ya wis dunya dianggap sepele. Kudu dilatih. Aku nak ngomong tok lok ngene iki ora paham. Ajane aku ora seneng ngamuk. Tapi nek ora diamuk ora paham ya wajib ngamuk. Mulane Nabi Musa itu faraja Musa ila qaumi khutban apa? Asifah khutban itu marah besar. Kamu mati diterangno gak paham. Saiki ku kacau. Misalnya kowe Quran 6 fase, makhratem fase. Mau mulang musala santrine loro. Ana ora pati fase nggih TPQ gede, lewaris. Wisudane geden untuk duit akeh gremeng. Gak fase kok dihormati. Lah kene fase golek ridane Allah apa golek duit, golek duit ngomong. Bareng kon ngomong gak pantes isin. Nah isin ora usah ngomong. Aneh-aneh. Ikhlas kok ora menisan. Itu nubuah. Jadi nubuah itu kalau nikmati ikhlas itu luar biasa. Lah nek kowe wis derajate nubuah ngene iki iku koyo sing disairno porong sufi-sufi dhisik. Kula bolak-balik matur koyo istilah kono Habib Syekh iku. Tapi itu nagamanya orang-orang dulu. Iki kados laula kaya zinatal wujudi ma toba aisi wala wujudi wala taron nam tu napa fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Cara berpikirmu laula kaya zinatal wujudi. Andekan ndak kamu ya Rasulullah, ma toba aisi wala wujudi. Wujud saya itu ndak ada gunanya. Karena kita hidup kayak hewan, wae mangan-mangan, wae kawin-kawin. Baru kayak ajaran Nabi kita sujud ning Allah Subhanahu wa taala. Dan itu inti hidup ya sujud itu. Lane wala taron nam tu fi sholati wala ruku'i wala sujudi. Dan andai kan ndak karena hidayat Rasulullah kita ndak pernah menikmati rukuk dan sujud. Jadi dulu lama itu nak sujud sampai diredaksana wala taron nam tu taron nam maknane nyanyi. Karena ajaranmu ya Rasulullah saya kalau sujud tuh nyanyi-nyanyi. Pasti nyanyi-nyanyi itu sangat menikmati. Saya gak wong do biasa sujud tapi ngeluh, stari wangi ngene jujur rezeki ku angel, kok enak wong-wong sing ora tau sujud. Berarti kamu nganggap sujud itu belum menganggap lebih nikmat ketimbang dunia dan seisinya. Padahal dawuh Nabi, somben nek ning akhirat jong kowe tau sujud pisan, iku ngalang-alangi dunya sak isine. Karena orang yang enggak pernah sujud di neraka, kamu pernah sujud di surga dan surga itu fasilitasnya jauh di atas dunia. Tapi kita sujud bolak-balik. Tarawih tok sujudnya ping piro? Ping 40, masa bianter ngono. Ono ping 40 ono luwih. Kan tarawih iku 20 rakaat ya. 20 rakaat sujudnya piro? Pindho ya. 40. Iya. 40 tapi ratu maknina war. Bingung ngomong. Kalau nak tarawih seneng makmum, perkarane ana salah ben takok pangeran. Hak sujud kok ngutang, kok cepete ngono. Lah imame cepet Gusti. Jarene makmum kok nanut imam, lan imame yang diburu sampean. Lah iya, cara fikih kan wajibu alal makmumi mutabaatul imam. Makmum wajib anut imam. Dadi sampean takok pangeran. Hak salat cepet ra itu mana? Imame Gusti. Kalau kan wajib anut imam. Hari wae takut. Imam, kenapa kok cepat permintaan pasar? Bebas hisab. Lah imam sampai gitu ya karena tahu konsumennya mintanya seperti itu. Wong jajal suwi ya langgare sepi. Wong nyana ora trawe takok, sing cepet diun. Ora kok sing apik di. Cepet di.
Mula nate teng Lasem iku ana imam sepuh, lagi ape moro imaman Pak Fuad sing guri. Waduh, kok bayi iku suwi. Sing guri-guri langsung lho kecewa deh. Mestine imame iku rohen jebule wong sepuh. Wah, jojo kok jojo. Bidah. Kalau nanti saya ora tau ngimami traweh. Perkara niku kula ora siap tanggung jawab dadi makmum bae makmum. Cara aku nak kesuwen lah ya keberatan wis. Dadi wis muga-muga tampa pangeran ngono wis. Tapi sampean tak latih berpikir nubuwah nggih, kudu latihan Kang. Mun nang ngandel kula. Ning donya mampir ngombe, awak dhewe sedel engkas yo mati. Misale umur paling rata-rata 70 70. Bariku mati. Ketika kita mati, yang kita kenang di dunia itu hanya sujud karena itu perintahnya Allah wasjud waqtarib. Kita ini di dunia disuruh sujud, ora dikon sugih, ora dikon jabat kon sujud. Meskipun kamu enggak apa-apa, punya jabatan enggak apa-apa, punya uang enggak apa-apa, tapi perintah Allah itu disuruh sujud. Dan kita sujud. Soal sugih melarat itu biasa lah. Sing sugih ben sugih sing melarat bener, tapi identitas sejati kita disuruh hidup karena untuk sujud. Kita sudah sujud. Berarti punya nikmat yang untuk membeli surga. Kemudian setelah sujud yang dapat surga kamu ngeluh perkara rati sepeda motor, perkara ra sugih teko eleke ngono. Berarti sujud itu mrung iso wala taron namtu fi sholati wala ruku'i wala sujud. Lah itu nubuwah. Mane masyhur. Nabi nak lagi banyak problem. Iku Nabi mlebu metu takok Aisyah, "Kenapa ya Rasulullah? Bilal kok ora teko-teko Bilal?" Terus ketika Bilal azan. Nah, azan Bilal kalau mau azan notok Nabi untuk persiapan sholat. Nangis Nabi seneng terus tanah warawaju. Ta'anna hakit atu samsir. Nabi terus kowe tok seneng bar ketok sumpek diundang Bilal sholat tuh seneng. Arihna ya Bilal, arih ngeke istirahat sira nak ing ingsun ya Bilal. Yo Bilal lang sholat cepet aku kayak istirahat. Jadi Nabi itu nganggap sholat itu istirahat. Mulane masyhur wa qurratu aini fi sholat, ketenangan jiwaku itu saat sholat. Umate ta lagi muangan ono kentol. Waduh. Ngono kok yo syafaat iku piye? Ya tapi ora Nabi ben ngene iki. Tapi cek bedane kakean, maksud apa? Bedane iku kakean. Nabi itu nak nyifati sholat arihna ya Bilal, kasih aku istirahat. Nabi sebagai pemimpin besar kan ngadepi perang, ngadepi Yahudi, Nasrani, ada penggulingan, ada makar, ada orang munafik, sing nang ngarepe manis gurine bodoh itu kan tegangnya luar biasa, nak nuruti tegang. Tapi Nabi itu kalau tegang mlebu metu terus Bilal ora teko-teko. Bareng Bilal teko arihna ya Bilal terus sopan. Udah kalau sholat itu Nabi. Nyewaman ketok nyewaman. Saking nyamane nak maca 200 ayat kaya. Wani ke makmum Nabi. Pinten? 200. Iku ana sahabat sing gambar, aku tahu jajal Nabi ku salat takbir, tak tinggal mulai nyembelih wedhus, tak beleh, tak klulangi, tak masak, aku mangan balik. Nabi cek rakaat pertama. Ya jajal. Dhisik kan ora ana jam tes-tesane ngono, wani ke. Mulane Nabi cara roh traweh model Wonokromo, model jejeran, model. Padahal Wonokromo wis apik. Wis standar. Wong roh traweh ndi Blitar. Wah. Padahal Wonokromo Kudus wis apik wis. Blitar piro? 2 menit. 7. Piye wis. Iku mate Nabi Sulaiman, iku ora mate Nabi Muhammad. Rumahnya Yusuf, sama sing tukang gawa Raja Bilqis Asif bin Barkhia model kilat ya. Aku lawan dengan Raja ibu piye karepe kiai. Tapi aja mbok kritik, saya gue ora. Saya di komentari wong akeh. 7 menit. 7 menit pitu dibagi 20. Piro iku? Min piro iku? Pitu dibagi 20 piro? 2 gak nganti, Kang. Hah? Itu dibagi, kan 20 rakaat dibagi 7. Hah? 2 koma ya? Berarti per salam itu berapa menit? Kok ono le Kang? 1 menit terus. 1 menit 3 rakaat ya. Lah Fatihah mau pirang huruf? Rumah dolin.
Makmum Nabi lho seweru, 200 rakaat. 200 apa ayat. Nabi yo enjoy wasik, sing makmum yo asing padha pahame, padha saleh diame napa. Bar dosa wenang bar salat. Mergo kaya wis istirahat wa qurratu aini fus. Oh iku yo keren, napa? Yo nek sahabat iseng jajal. Jajal mektoni. Sinten? Salate Nabi. Ning daerah kula mboten ngerti imam wis suwi Mas. Barno sik tinggal ngopi cek suwi iku. Tapi nyata lho, umpama kowe iku wis ora kudu sesoleh Nabi keduren. Misalnya kowe nyaman, misalnya Said Ali Zainal Abidin, itu beliau satu hari itu sholat 1000 rakaat. Ketika ditanya, kenapa engkau sholat 1000? Kata beliau itu gini, sajana aku pengen sholat mau 2 rakaat. Ya 2 rakaat til. Bareng bar sholat 2 rakaat, ya Allah matur nuwun Gusti jenengan rezekani sholat ketika orang lain dalam kesesatan, ketika orang lain menikmati kebatilan, jenengan nakdir kula nikmati kesolehan, gini ku sujud teng jenengan. Kula syukur Gusti, terus takbir meneh takbir syukur, salat neh 2 rakaat. Terus syukur meneh. Tur nuwun Gusti, wong wis ribet urusan dunya, urusan batil, urusan gento, kok jenengan takdir kula salat, syukur salat meneh wis 6. Kula ate jajal mau kuat 100 rakaat, tapi aku tahu lumayan nanti bang kowe, aku tahu. Aku tahu salat ran jarak itu dadi 100 rakaat. Pokoknya sementing wis tahu. Lala rapati 1000 makome ra sampai sampun, tapi kan tahu. Maksudnya tahu gak terencana sholat 2 rakaat. Kalau saya kangen pangeran tak tambahi, kangen meneh tak tambahi. Dan itu tidak plagiat, artinya orang jarak kepengen keren guys, pokoknya seperti itu. Balenina ya iso kudu harus isek, kudu bronto ke pangeran. Yo terus keselen nang dina kowe bayar kok 1000, 20 wae. Tapi kowe tak latih carane nikmati sholat kayak tadi. Kita ini kan pasti mati, seorang lagi kita ini pasti mati. Dan setelah mati, yang paling kamu kenang di dunia adalah saat kamu sujud, itu pasti. Saya ulang lagi, kita ini pasti mati. Dan yang paling kita kenang saat kita mati adalah kita di dunia sujud. Dan itu identitas kita. Pemenang nak soben pengumuman orang-orang masar. Dulu wong-wong, baduke ana cap sujud ta ora? Mesti ora irenge lho, maksudnya nur. Ora ana ulama sing darani masalah baduk si apa? Asar sujud iku apa ireng ora ireng mboten. Kabeh ulama darani si mahum fi wujuhim min asari sujud itu padha be ayat yaumatarul mu'minina al mu'minati yas'a nuruhum baina aidin. Dadi angger nur wajahe kok ana nur berarti ning donya sujud. Dadi ora masalah napa? Ireng ra ireng mboten. Iku masalah sajadah niku. Sajadah to, misale sujude suwilah nek sajadah wapi empuk menawa ketoke ora ngecap ketoke. Kowe sing cangkem elek ora aku. Aku kiai tetap cangkemmu ape. Kiai senengnya aku. Mau aku cerita aku masalah sajadah. Kok merono mester bareng. Oh, atuh bareng. Wong kasut iku. Artinya gini loh. Nanti ketika identifikasi di akhirat siapa yang benar siapa yang salah itu Allah ukurannya itu tok. Simahum fi wujuhim min atharis sujud. Yu'raful mujrimuna bisimahum fayukhadhu fin nawasi wal aqdam. Jadi orang-orang pendosa itu dilihat saja sama malaikat bagian identifikasi. Baduke ra ono nur berarti brek ning gerbong kiri. Kok baduke ono nur simahum fi wujuhim min atharis sujud. Dengan status sujud yang seperti itu dan fungsinya seperti itu, faedahnya seperti itu, kowe sujud ke kesusu tangi ku piye? Wong nanti itu yang menyelamatkan kamu dan identitas kamu indah Allah. Mulai kalau nak sujud tuh tak nikmati tenan. Oh kalau nak sujud sewenang tenan. Senajan kalau orang-orang sholat sunat, tapi sujud kula niku kualitas A. Mergo tak nikmati tenan, matur nuwun Gusti jenengan nekdir kula sujud. Ini identitas saya. Sampeyan delok teng kene kitab Said Zabidi Sinyare Ihya. Oh nak muji sujud sundul langit sampe. Huwa kulliyatuka, huwa mahiyatuka, huwa qauluka, huwa madatuka. Sujud itu identitas kamu, hakikat kamu. Kamu dibikin ya untuk itu. Dan orang salah benar ukurannya sujud apa ndak. Bagaimana mungkin kemudian sesuatu yang jadi identitas kamu ke sujud ra betah gak tumaknina. Iku apa-apaanan. Dengan pemahaman seperti itu nganggap sholat itu kan spesial tenan. Ayo sebut wala taron namtu fi sholati wala ruku'i wala sujud. Tapi kowe kan ora. Waneh. Islam waneh, usah aneh-aneh. Cara akal nubuah. Masih iki balik iki cara akal
Lah berhubung akal meranu buah ya wis ngene iki wae urip ngene. Pokoke poso buka bareng muangan kok ana tet imsak. Waduh. Pokoke kabeh ibadah iku waduh. Bar buka iki asik-asike rokok kok ana adzan. Waduh. Ya Allah, salate kok guri bareng imame salam wis prowencing. Aduh, celeng kolake ning omah. Lah ngono kok ape daftar wali. Cara aku tukang inventarisir tak tompo yakin tak tompo. Ya tapi ya kowe umat Kanjeng Nabi ya muga-muga disyafaati. Engko aku tak sing matur, pun maklumi Nabi. Niku mono ning zaman akhir. Ketika orang lain wonten niklab, wonten dugem pira-pira niku teng masjid raweh. Ngono ha dadi zaman akhir rusak nggih niku lumayan pokoke lumayan yo. Bandingane dugem. Ampun badheno putune jenengan Sayyid Ali Zainal Abidin mboten kelase niku. Bandingane sing teng mriko lho dugem. Ya wis nek bandingane ngono ya luweh apik alhamdulillah. Dadi golek musa sing ringan. Sing ra kelase ora usah ditiru no. Tapi setidaknya ngeten nggih kula kan sering sinau kitab Al-Um karangan Imam Syafi'i. Memang itu kita fikih, hanya kita fikih, tapi dikarang oleh imam yang masih orisinil. Dulu fikih zaman era itu tidak kayak fikih era sekarang. Fikih itu ya nikmati isek be pangeran dulu. Sehingga kata Imam Syafi'i, bagaimana Anda tidak nikmati sujud? Nabi itu kalau mesti sujud sampai mengatakan sajadalaka wajhi wa sam'i wa basori wa mukhi wa asbi wa azmi wa sya'ri wa mastaqallat bihi qadami. Ya Allah telah sujud kepada Engkau, wajah saya, darah saya, sumsum saya. Itu sampai disebut sajadalaka waj'i wa sam'i kupingku wa basori mripatku wa mukhi sumsumku wa asbi ya bangsa sumsum wa pokoke bangsa ngono wa sya'ri rambut ingsun wa dami darah. Karena yang ingin kita sujud itu semuanya. Sampai disebut semua oleh Nabi. Saking asiknya inginnya semua identitas yang pada beliau itu semuanya sujud lillahi wa rabbil alamin. Karena itu nanti yang jadi identitas. Saya ulang-ulang lagi, itu yang jadi identitas. Lah wong sing dadi identitas kowe saenake dhewe. Sujud traweh kok mau taltul iku cara ditok iku ya ora ben ketara bentuke. Dadi misale jenenge Ruhin, terus ngetoke ning kertas ora sek sithik iku mau kena eretok. Tapi nak sujud tenang, oleh masang ya tetep. Iku ketara tertulis Ruhin. Ki bayangno iki lho tok-tok ning kelurahan iki lho. Stempel ya stempel ana tulisan Ruhin terus mbok tok kaya wong sujud pas traweh crit maling kena ereh tok engko kena ene tok dadi pas ke matur pengiran kula nate sujud Gusti ndi tulisane kan gak nempel tapi nak sujudnya iku tenang ditekan mulane syaratnya sujud kan ditekan kan lho nggih tengene kitab fikih syaratnya sujud anggota pitu ma'atahamulin yasir ditekan paling tekan, tenang, tumak nina, maca sufana ping 3 terus donga supaya rambut ben rokok suwe-suwe tapi wis pokoke donga terus ditarik, tertulis Ruhin kan jelas. Tapi nak sret kena eretok, ada sret kena enetok. Iku terus mbok matur malaikat Malik, "Ini nate sujud." Ndi buktine? Ertok ora mesti kuwe. Iki inisial iki jenenge ora. Ya tapi nak traweh wong salat sunat wae yo ben ngono, ben tetep ngono ae. Kalau lah misalnya udah suwi ya keberatan kalau lah. Saya nak teng mriki nggih lumayan lah. Sing Blitar no sing masalah. Teng mriki umumnya teng mriki ya lumayan. Kalau yang nanti makmum teng Wonokromo nggih saya teng mriki nggih saya. Nak teng Blitar ape kula jajal. Kalau Pak Cara Mas menika ya ape melo. Jajal. Tenan to orang TV-ne provokasi. Kan iso wae fitnah ya. Tapi kita ora fitnah ya. Kalau lahir tangklet tonggone, tenan nih, nggih Gus tenan. Kalau nanti derek bar, wape husnudon malah bewara ya. Ya, jadi kalau suwon beberapa kadarnya kita pernah berpikir nubuah, ya nopo pernah berpikir nopo nubuah. Berpikir nubuah tadi, misalnya gue sering ngekei kiai, apa ngaturi Habib atau ngaturi wong yatim. Suatu saat cah yatim ki sugih, rungono ya cah yatim iki sugih. Terus cah yatim iki sugih lali gue ngekei wong liya. Kowe kudu bangga, piye-piye kowe posisi ngekeki heroik. Kowe arep-arep berarti dadi pengemis. Kowe ikhlas bar mantan heroik saiki dadi pengemis. Mau perkara sing tau mbok rumat dadi wong kan lucu. Zaman saiki yatim larat kowe ngakak ngekeki dhuwit bareng caiku dadi wong sugih kowe njaluk. Kok ora isin bar heroik kok medun pangkat dadi pengemis.
Tapi saya nemu krana Allah Subhanahu wa taala. Iku carane berpikir nubuwah. La tubtilu shadaqatikum bil manni wal adha. Kan berarti akhirnya dia udah tundat. Cileke tak rumat, bareng dadi wong lali wong ngekeki wong liya. Iku jenenge kan undat. Mestine ki tetap biasa saja. Nah, soal kok Allah nekdir cahaya yatim iku digerakno atine luwih eling kowe, lha iku jenenge rezeki min haitsu layah tasib kowe putus asa gak arepan blas, putus asa sama sekali gak tomak blas terus cahaya yatim iku tahu diri ngekeki duwe ya tampa, tapi iku min haitsu layah tasib. Mergo kowe gak terlintas blas. Kayak aku ini misalnya mulang ruhin, kan aku ikhlas. Suatu saat mati ruhin sugih. Terus golek aku, Gus tak duit 10 juta. Wah aneh. Aku mau kaget ngono kan yakin. Malah mati ngono. Kok aneh. Tapi kan mihaisul layah tasib karena aku wis putus asa, dikeki wis putus asa. Lah iku nubuwah. Ini jenenge napa? Nah, orang Ansor itu dilatih seperti itu. Sampai ketika kepemimpinan ba'da wafati Rasulillah, wong Ansor pun gak untuk jabatan, sing untuk jabatan wong Muhajirin. Abu Bakar ketua, Umar wakil, wong Ansor gak untuk belas. Ketika ada yang usul, ayo kita minta jabatan. Jari mereka sing tua-tua ojo, kowe ngamalem kulillahi ta'ala. Kene biasa dipimpin Nabi, saiki ben dipimpin Muhajirin. Wes lah sing kulino tawaduk biasa dipimpin tetep ae dipimpin. Kowe iso kaya wong Ansor. Gak iso. Mulane ora ana wong alim kecuali ana darahe wong Ansor. Zakaria Al-Ansori ku wong Mesir, dia menamakan diri Zakaria Al-Ansori. Imam Qurtubi yo Al-Ansori. Mergo ketika orang Ansor tersingkir dari sekian jabatan, Nabi zaman Sugeng ngendikan Allahumma arhamil Ansor wa abna al-Ansor wa abna il Ansor. Mergo Nabi tahu nanti orang Ansor itu tidak cakap mimpin, yang cakap itu orang Quraisy. Padahal Nabi utang jasa ambek wong napa? Ansor. Lan delalah wong top iku mesti ana daerah Ansor kok ikhlasi mbah-mbah. Termasuk Abu Ayyub Al-Ansori, soben di turunan Salahuddin napa? Al-Ayyubi wong daerah Ansor sedanten. Saniki mboten Kang tambah berjasa, tambah ngrasa berhak mendapat imbalan. Berarti Anda berotak kapitalistik. Ngajine wae ngaji ikhlas. Kelakuane gak ikhlas belas. Harus dilatih, dipaksa. Kalau biasa ngomong be anak kula masih cilik, Hasan sering kula kandhani. Nanti kalau kamu jadi orang ya biasa sama murid-muridnya bapak yang baca temannya bapak, jangan merasa berhak ya pak. Saya dulu ya dilatih bapak saya seperti itu, sama murid-muridnya bapak saya hormat dan merasa nuntut bapak. Karena bapak saya ngajar itu ikhlas, saya ikhlas. Nah, soal ada yang tahu diri ngamal itu urusan mereka, tapi itu kita sudah putus asa. Sehingga kalau mendapat itu kategorinya rizki min haitsu la yahtasib. Tapi nak ketomak kan jangan pengemis. Iku nak kowe wis iso ngono berarti kamu menyingkirkan pikiran kamu demi pikiran nubuwah. Lha iku wis nglakoni an-nabiyyu aula bil mukminina napa min anfusihim. Jadi mendahulukan apa yang diajarkan Nabi ketimbang yang diajarkan dirinya sendiri. Dan itu harus kita latih. Lane fikih Imam Syafi'i itu luar biasa. Ketika digugat tadi, mani kalaupun suci itu lewat jalurnya uyah itu najis. Berarti mani mutanat. Kata Imam Syafi'i ndak. Senajan to cara kias ngono lah wong Nabi ngendikan suci kita samikna waduh. Itu berarti anak kadi laisa li ahadin ba'da Rasulillah qaulun kalau Nabi ngendikan siapapun ndak boleh berpendapat yang beda meskipun dawuh Nabi nyulayani kias jali. Kias jali kias sing yang karuan wong jalure uyon najis kok diliwati. Kan najis kan yo aneh cara kias kan. Yo aneh kan mestine melok najis. Tapi Nabi sing ngendikan wis pokoke samikna atau meskipun nyulayani kias jali. Ya wis. Malah enak ra najis. Nah, mengko nak mani najis kowe yo najis. Lah, soal kowe mati didusi iku najise cara madzhab Malik mergo mati kaya sapi iku suci nak mati najis wis. Lah sebabe berlogikane setiap mati iku najis. Tapi ketika wong syahid Nabi ngukumi gak usah didusi ya samikna waton. Nah, ora usah berengkel. Jadi paham ya? Paham tenan to. Pokoke muni paham ben gurune seneng paham. Kayak muni ora paham mergo jujur nyusahno guru. Muni paham bodoni. Wis paham, maksudnya paham nek iku penting misal balik ke ora ut. Jadi ora kudu paham detail, paham nek niku penting. Serah detail-detail lah. Pokoke tau krungu napa?
Tahu kru. Ya ayyuhalladzina amanu eling-eling wong sing iman uskuru ilinga sira kabeh nikmat wa nikmate Allah nikmat alaikum ing atase sira kabeh. Kula nu gadah kitab Musnad Ahmad. Rumakno nih, kula gadah kitab napa Musnad Ahmad. Imam Ahmad itu satu-satunya ulama sing nate dipenjara lama gara-gara dipeksa darani Quran napa makhluk nggih. Quran napa? Singkat cerita itu ini cerita ya betapa nubuah itu terwarisi. Musnad Ahmad kitabnya 14 jilid. 14 jilid itu sak jilid ini ku besar sekali. Kalau Bukhari kan jilidannya kecil-kecil, itu mau papat. Kowe delok Bukhari wis mriyang, Musnad Ahmad itu 14 jilid. Jilidane gede-gede. Iku dhisik zaman Imam Ahmad Sugeng, kertas dhisik kan gede-gede. Terus nulis wong dhisik gede-gede iku dimot unta ora kuat. Saiki kan ketulisan kan cilik-cilik. Riyen kertasnya sak meja-meja ngeten iki, Kang. Terus tulisan niku yo kayak delok film Cina lho, Kang. Tulisan kan gede-gede. Imam Ahmad tuh ini tak warai zaman beda ya. Saking lamanya meriwayatkan sunnah Rasulullah itu otak beliau, cara berpikir beliau, hati beliau itu ya persis Nabi. Ya tentu persisnya orang Nabi ya, paling ya seperti itu. Tapi hebat lah walhasil. Dia itu ada pengumuman. Siapa saja mengatakan Quran itu qadim maka akan dibunuh. Semua ulama sudah dibunuh banyak zaman itu. Sudah banyak yang dibunuh, dieksekusi mati. Imam Syafi'i milih tindak Mesir, melarikan diri. Di bangku patah ini orang iso mulang satu. Ahmad bin Hanbal itu ada penasihatnya itu bilang gini. Ya Ahmad, kamu ini imamnya orang, jangan mati. Mendingan ngakali muni apa? Makhluk atau hadis yang penting selamat. Waqat qala ta'ala wa ta'altulku bi aidikum ilat tahluka. Yang andani ya wong pinter. Allah sudah ngendikan bahwa seseorang enggak boleh menjatuhkan diri dalam kehancuran. Sajane masuk akal, wis sadok bodonilah kowe muni Quran iku hadis utawa makhluk. Jare Imam Ahmad takok ngene mbek penasihate. Ya koncone lah kados kula mbek jenengan kanca. Temannya ditanya gini. Jika saya mengatakan Quran itu makhluk atau Quran itu hadis, kemudian lihat itu orang sebanyak itu ribuan orang di depan Khalifah Ma'mun mencatat bagaimana komentarnya Imam siapa? Ahmad. Karena kerajaan dulu kalau mentakzir orang itu di depan umum, memang aturannya gitu. Yang sekarang melakukan itu ya Aceh. Aceh itu kalau ada orang pacaran atau perempuan ketat, itu kan dicambuk. Nyambuknya di depan umum apa enggak? Di alun. Memang aturan hukum Islam sebenarnya seperti itu. Jadi hukuman supaya fair itu depan umum, makanya disebut wal yasyad adzabahuma taifatum minal mu'minin. Paham ya? Jadi aturannya memang azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'atajal dawala ta'khudkum bima rafatun satu se wal yasyad adzabahuma taifatum minal mu'minin. Jadi kalau ada takzir harus ada apa sekelompok orang yang menyak. Makanya kayak di Arab Saudi kalau ada kisos apa kan yang masjid kisos ya di teras. Karena memang supaya ada apa? Saksi. Lah yang mirip bener tuh Aceh. Aceh itu kalau mencambuk orang pacaran di alun-alun apa kan nyambuknya kan di depan masjid terus di podium kan disaksikan orang banyak. Karena kalau ndak nanti kong kali kong mlebu jero kayak duwe asmuni ditaksir aman. Coba pengaruh-pengaruh kan kayak sokong. Singkat cerita semuanya nunggu. Ahmad bin Hanbal tanya, mereka itu para pencatat omongan saya. Udilluhum am tadunahum. Apa saya harus menyesatkan mereka dengan mengatakan Quran itu makhluk? Saya ulang lagi. Udilluhum maksudnya udilluhum apa saya harus menyesatkan mereka dengan mengatakan Quran itu makhluk hanya demi keselamatan satu nyawa yang bernama Ahmad. Penasihatnya mulai ngeber. Jangan balla tudilluhum. Bahkan kamu jangan menyesatkan. Akhirnya Imam Ahmad itu mantap, aku milih mati daripada aku salah ngomong sesat kabeh darani Quran itu napa makhluk. Pas ning perjalanan itu ketemu maling. Maling ya nabi ya kadang. Malingnya ku lucu. Ya pancen hidayah itu kadang ya untuk maling barang, maling kaulane pangeran. Ya Ahmad jar. Ngadanine lucu. Ya maling jan preman maling. Ya Ahmad jar. Kowe rak jare wong sing terkenal alim iku. Hakada qaulu jar. Yo kata orang-orang sih aku wong alim. Orang muni yo hakada qaulu ya mereka ngomentari saya aku alim-alime wong. Hakada qaulu mereka mengatakan demikian. Kowe tak critani. Aku iku maling. Oh digebuki polisi iku serak ketung 1000 piro. Tetep tak
pertahankan. Padahal aku bodoni ya maling tenan, tapi demi aku bodoni wae sanggup dijilid ping 1000. Kowe demi hak buang kene ora kuat. Dicipir kok gak maling. Wah metu Hambal lu tambah semangat. Semangat siap dicambuk mergo maling wae demi batil. Wani aku demi hak kok gak wani. Malingnya ya preman. Aku biasa bodoni. Orang maling tapi ngaku ora maling. Ditutuki terus ben ngaku tetep ora ngaku. Padahal demi batil, mosok jenengan demi hak rawani. Mulane kata Imam, ketika dia dicambui, bahkan ada 2 unta, yang satu bawa kaki satu, yang satu kaki satu, berjalan berlawanan. Ahmad bin Hambal pingsan. Setika sadar dibegitukan lagi, berkali-kali pingsan lagi. Ahmad bin Hambal jare lam azal qaulu zalika sarik alifuni. Aku iku ora gingsir-gingsir ndongakno maling iku. Mergo kata-katane iku mengiang-iang ning ati kene. Dadi Ahmad bin Hambal pasti penjara sing dieling-eling nasihate maling mau piye gitu. Lam azal atarhamulahu Sulaiman Hambal, aku ora gingsir-gingsir ndongakno maling mau. Cek mandine kalimate. Menawa malinge bariku dadi wali mergo didongakno Ahmad bin Hambal. Nah ini seperti ini itu sudah nubuwah. Nak nuruti fikih formal, saya ulang lagi, nuruti fikih formal, Ahmad Hambal boleh bodoni, mergo ana ayat wala tulqu bi aidikum ila tahluka, jangan jatuhkan diri kamu pada kerusakan. Padahal dia jelas kalau mengatakan Quran Qadim dia dipenjara, dia dibunuh. Tapi kata Ahmad bin Hambal, tapi kalau saya mengatakan kemudian orang mengikuti fatwa saya dan dikira benar, maka udilluhum, saya menyesatkan mereka. Apa saya harus menyesatkan mereka? Kata penasihatnya ya sudah. Tafadhol ya Ahmad. Akhirnya Imam Ahmad milih mati. Tapi jenenge wong keramat bareng disiksa berkali-kali gak mati. Pas jeda 3 hari khalifah mati. Khalifah mati diganti khalifah yang sangat menghormati Imam Ahmad. Barang menghormati dia ini didadekno qadil qudot, dikai dhuwit, dikai penghormatan, duwike cara saiki miliatan. Ahmad bin Hambal gentenan nangis. Ya Allah, apa seperti ini engkau memperlakukan kekasih kamu? Ternyata balak dihormati luwih gede. Kula riyen disiksa pun kiat. Tapi apa saya kuat disiksa di dhuwit? Akhirnya ditolak. Ya Allah, saya kuat menerima siksaan itu demi engkau. Masa saiki dikonversi jadi dhuwit. Menolak juga. Menolak di penjara mergo mau hadiah. Jadi penjara ping pindho. Nah, kowe kan gak barokah. Bisa dhuwit is barokah. Barokah mbahmu. Orang dulu karena mereka itu nubuwah. Nubuwah itu disiksa yo fitnah, duit yo fitnah. Nah, kowe kan gak nubuwah, disiksa loro, duit empuk. Wis pokoke. Ya, tapi ora apa-apa wong kowe ra Imam Ahmad bin Hambal, ben sing bener ya sing ngono-ngono iku. Mane ulama-ulama nang ngendikan Ahmad bin Hambal hujjati fi ma baini wa bainahu. Kulo alhamdulillah termasuk gadah kitab Ahmad bin Hambal kathah. Jadi kitab Musnad Ahmad itu regane 2.700.000. Niku kula gadah kalih. Karena saya diadat kitab niku 2 percetakan, 2 penerbit. Kuatir kula kalau satu penerbitnya ada masalah, saya bisa mengakses penerbit yang apa? Berbeda. Misalnya kalau naskahnya kurang apa? Jelas atau ada masalah. Kan kadang ono masalah, kok ngene tenan ta ora, terus mungkin di naskah lain ndak. Kowe Arba'in Nawawiyah mutu sak naskah, padahal regane 5.000. Apalagi kayak Ikhya itu punya berapa ya? Cetakan Toha Putra lokal punya, DKI Darul Kutub Ilmiah punya, cetakan Darul Hadis Al-Qahirah punya. Semakin kita pinduk samalah punya banyak cetakannya. Karena tadi jagani kalau ada salah naskah atau ada beret atau apa yang enggak jelas, saya bisa mengakses. Al-Quran ya juga sama seperti itu. Makanya dulu ada Mushaf Utsmani itu sampai 4, Kila sampai 7. Terjadi qiraah apa? Sab'ah. Karena ya tadi logika lughat itu kan beda-beda dan itu kita butuh. Misalnya nusron ada yang apa? Busron. Ya maknanya sama, tapi kan naskahnya memang enggak masalah itu. Secara lughat memang seperti itu dan Nabi memang membolehkan dibaca dengan 7 apa? Cara. Kowe kober itu ngono. Karena saya pengagum Imam Ahmad. Karena itu otaknya, pikirannya, mentalnya sudah nubuwah. Pikiran dia paling ketika saya heroik di dunia itu adalah kenangan terbaik saya saat saya di akhirat. Nah, menurut saya sekarang yang paling mudah itu kan sujud. Sujud itu nggak ada yang nyalahkan kamu. Paham ya? Negara juga nggak melarang. Nah, kowe demi heroik terus jadi ekstremis kan orang mesti syahid.
Semua itu kowe ora di penggemar. Bareng ditembak ora ono sing kenal malah gak keren. Tapi nak sujud kan gampang. Semurah, mudah. Wis gampang lah pokoknya gampang. Mulane kula seneng nek ana cerita-cerita wong kabudut sujud dihormati, seneng lah. Meskipun kowe ora pemali pas sujud, ngel-ngelo wong. Ngurang ibo-ibo. Jadi malah repot kabeh. Ya dadi kula warai iki, carane berpikir nubuah wau nggih. Bayangno itu identitas kamu di akhirat. Tentu setelah kita di akhirat ukurannya napa simahum fi wujuhim min atharis sujud. Ya ayyuhalladzina amanu ya eling wong sing iman uskuru ing sira kabeh nikmat Allah nikmate Allah alikum ngatasi sira kabeh. Ijaan nalikane teka kum sira kabeh apa junudun apa pasukan. Pasukan minal kufari sanging pira-pira kafir. Ini perang Khandaq. Mutahazibuna tur koalisi kabeh. Utawa ngepung kabeh, balanan kabeh. Cara saiki koalisi kabeh. Apa balanan kabeh. Orang-orang kafir yang berbagai faksi itu semuanya sepakat nyerang Kanjeng Nabi. Ayyam khafril Khandaqi ing dalem dina-dina pas ngeduk Khandaq. Fa arsalna mongko ngutus ingsun ngongkon ingsun rihan ing angin wa junudan lan ing pira-pira pasukan lam taro kang ora ningali sira kabeh ing junud mina malaikat sange malaikat. Wong sing iman kuwi eling ketika Allah nyelametno kowe pas perang Khandaq. Iku pasukan wong kafir sing koalisi dihancurkan oleh angin dan pasukan malaikat yang kamu tidak melihat. Wa kana lan ana sapa Allah bima lan perkara ta'maluna kang lakoni sira kabeh iku basiron mirsani. Kita iklan tak maluna apa sing mbok lakoni iku misale min hafril Khandaqi yaiku ngeduk apa Khandaq wa bil ya ilan sebagian qiraah iku maca kelawan ya berarti wa kana wa bima ya'maluna basira nak bima ya'maluna manani wa kana lan ana sapa Allah bima kelawan apa wae ya'maluna kang lakoni sapa wong kafir iku basiron mirsani maksudnya berhubung Allah mirsani maka Allah mudah mengalahkan. Karena Allah mengenali trik mereka, tentu Allah juga mudah mengalahkan trik mereka. Lah diwaca wabil iklan ya rupane min tahzibil musyrikina saking oleh bala-balane wong musyrik. Jadi kira asapa mboten masalah. Tak maluna maknane ya kena, ya maluna nggih napa? Kena. Jadi misalnya tak maluna seperti Allah tahu apa yang kalian lakukan para sahabat. Yang dilakukan para sahabat apa? Ya bela Nabi, bikin Khandaq, bela kepentingan Islam. Misalnya Allah pirsa apa yang mereka lakukan. Ya Allah tahu betul triknya orang kafir, mentalnya orang kafir, sehingga karena tahu juga mudah melindungi umat napa Islam. Mulane nak wabil ya iklan ya rupane min tahzibil musyrikin saking balanane tiang-tiang napa musyriku basiron dat sing mirsani. Jazakumullah.